Asik. Iki Dodo. Daftar nang Pak Dodo. Tindak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Mbak Salami, Cak. Kadungaren tindak wae ora numpak taksi. Dewekan opo ora wedi. Timbang nganggur kula purun ngancani. Gelarasan Mas alias kebetulan dene kata rodo kabotan yen purun Mas enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula pijeti. Topel wang lakan kelek momongan niki blonjo napa Mbayu badhe pindah